Sri Tanjung. Kula wonten dawuh Kakang Mas. Wis suwe nggonku ninggalake dalam kepatihan mau kepingin bakal tuwi marang keselamatanmu. Mergo pun Kakang wektu dina iki ngupaya marang tumbaling negara ingkang wujude Mas Pitung Plengkung Gumbala Pitung Gelung. Lajeng kasembadan to Kang. Awil pamujimu. Kasembatan kang ginayuh. Aku wis kasembadan mujuti tumbaling negara ingkang sinebut Mas Pitung Plengkung Gumbala Pitung Gelung wong ayu. Lajeng Kang Mas. Sakwise panjenengan menika madosi menika lak nggih kapang to kalian kula. Kangen karo kowe ya. Lah nggih, mbok nggih monggo. Kosik. Terus kula menika kapang saestu lho dangu mboten kepanggih jenengan lho Kakang. Sing kapang ora mung kowe nanging pun Kakang uga kapang lawan Siadi. Estu. Wong jenenge mung bebojoan suwe pisah ki mesti wae rasane ki mau keloro-loro. Lah nggih, kedahipun nek kapang nggih ngeten rangkul-rangkulan to Kang Mas. Ya mengko tak ladeni sak gendingmu ning aku mau pengen takon karo kowe. Kados pundi? Kowe tresno karo aku lahir batin? Tresno kula menika kok ya dadak di napa jenengan niku kok mboten pitados kalih kula. Karo aku wong lahir batin Kakang. Banjung Pripun? tresno lahir batin. Lahir batin. Tresno kula menika kagem panjenengan kemawon Kang Mas. Tenan? Estu. Nanging kabeh ki mung lamis. Kok lamis to? Ature para juru telik, juru sandi ingkang ngandhake jarine kuwi mau tumindak selingkuh lawan Prabu Slahadikrama. Menika pawarta saking pundi, Kakang? Miturut saka abdiku Kinasih. Sinten? Ingkang ngandhalake perkara kuwi kowe ora kudu ngerti. Ning bakune bocah kuwi tak percaya supaya ngawat-awati marang kowe. Tilmune sak pumuripun Kakang dalem kepatihan, jebul tibane padha kowe nglebokke lanangan liya. Mboten lho Kakang, kula menika mboten tumindak sadeng. Tresna kula menika namung kagem panjenengan estu lho Kakang. Panjenengan kok tega kaliyan kula. Kula menika terus bathok mripat lorok lan dedelok ing atase dadi bojon patih. Ning wasmana kowe ora mangsa durung katok benmu ngregem marang bondo donya. Kowe gelem selingkuh karo Prabu Slahadikrama. Kowe patrape wong kang tumindak elek. Patrapmu yo mengkono ki kaya wong wanita lemeran. Kakang. Panjenengan menika tega estu kaliyan kula. Terus kula menika namung kagem panjenengan kok panjenengan dawuh dhateng kula to Kakang Mas. Ayumu ayu ning jebul kowe mung pumuran wisa. Jebul letek nuli peceran bebudenmu. Kowe padha ora ngerti kabeh aku ki nangis kok dadi kaya ngono to. Kakang. Banjung. Tresna kula menika estu kok jenengan tega tega dakwa kula ngatus. Aku dakwa karo kowe iki mergone pawatan sing kudu tak dakwake marang kowe. Aja mung nangis kowe. Yen aku mbok toi tangis ngono kok aku gogloh apa piye? Kakang Mas. Wit hitunging dina kalungguhan iki kowe dudu bojoku. Panjenengan tega estu. Napa panjenengan boten kelingan nalika ngrangkul kula? Boten kelingan nalika panjenengan aduh Gusti. Kabeh iki mesti tak ilangake mergo saka patrapmu sing kurang prayoga. Kowe wong wadon lemeran, wong wadon urbi kabutan Pinjul ning wasmana kowe wanuh-wani miceke mripatku. Kang Mas. Lajeng kersa panjenengan kados pundi? Kagem buktekaken bilih tresna menika murni kagem panjenengan. Patih Sida Peksa tetep kudu nindakake dununging adil. Nadyan kowe bojoku dhewe nek tumindak selingkuh, aku sing mateni. Dados panjenengan menika badhe merjaya kula. Iya, wis tatu rasane atiku. Kang Mas. Yen panjenengan boten pitados kalian kula, badhe merjaya kula, monggo Kang Mas. Nanging piye Tanjung? Kula nggadahi setunggal panyuwunan Kang Mas. Jaluk mumpung nyawamu isih. Kang Mas. Yen estu panjenengan badhe merjaya kula, yen rah kula menika angganda wangi, ateges kula mboten tumindak sadeng Kang Mas. Nanging
Yen rah kula menika anggondo bajin, ateges kula menika tumindak sedeng Kang Mas monggo. Kula aturi merjaya. Jenengan boten sandherek nangis kados kula ngeten. Nangis dasmu ya piye? Kok mung semono yen nganti rahmu kuwi mau anggondo amis tegese kowe minta selingkuh. Nek rahmu anggondo wangi kowe ora tumindak sedek. Ngono. Terus Kang Mas. Sok suci kowe Tanjung. Terus kula menika namung kagem panjenengan monggo Kang Mas. Sik, ora lho dikapa. Sogoke urung malah wis jerit. Pengen disogoke gar. Kayu wingi sore sok kali. Monggo Kang Mas. Rada nyedak rene. Mosok kula mriku to Mas. Iki kurang dawa ya. Alah. Monggo Kang Mas. Kula aturi percaya kula monggo. Aja ambruk kene lho iki. YouTube iki, TikTok iki arek iki. Mati kowe. Sumpahmu nganti kowe wong suci-suci ya. Mati bongko kowe. Kanggo mbuktekke yen to omonganmu kuwi mau ngandharake ento. Rah iki mengkone amis tegese kowe tumindak selingkuh ning nek rahmu anggondo wangi tegese kowe iki mau ora tumindak sedeng. Coba kaya ngopo tak ambune. Jelek ngono lho, Su. Tanjung. Kowe ora tumindak sedeng wong ayu. Kanggo dalem ngapur. Wis, kok pameran kaya ngono. Tangi yo. Tangi. Siapake? Mas, ngapunten jenengan. Kok Mas ki lho. Niki pun bar to ketoprak. Oh wis. Nyabet jenengan wau ki kok tenanan to lara banget iki mau tenan. Dendam kok. Dendam napa? Dendam napa? Salahmu. Mbok nyawang mriki. Salahmu kowe sik. Aku mupidak kaya wong seneng lah antil kowe. Sampun nggih. Wis kowe nembang sing apik. Napa? Panyuwune iki mau sing akeh. Dadi Sundane sing akeh lho kowe Mbak Lucy.